Siaga anata barisane dampyak cancuk gumregut lampahe sorak-sorak goro-goro larang ngebaki sajroning palagan
tata berisante. Yo. Yuk, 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 yuk. Yuk pada siapa Buddha tumuju ing tengahing balakan. Sing ati-ati ya. Oh.
bohong asale ora urung yen templung blegak-blegok. Perlu kami informasikan bahwasanya panjenenganipun Bapak Sudarmanto Tirto ditunggu Bapak Babinsa di rumah Pak Care atau di warungnya Pak Care. Utawi wonten warungipun Pak Parni. Kamilo dumateng panjenenganipun Pak Sudarmanto kasuwun enggal-enggal kewala tindak dumateng warungipun Pak Parni. Sing ngati-ngati lur. Yo.
Lo.
ya ya. Yo, eh. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Yo, eh. Ya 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 ya. Eh. Oh, oh. Ya, eh. Yeah,